pangkur irama lomba. Niki biasane Pak Joko Medik. Niku cok sangune kathah. Sangu apa? Nah? Sangune Maesuk kalah dupitik. Nang pasar. Matur nuwun nggih, Mbak nggih. Saiki tembang kangen. Dia karo kota. Ayo. Semangat to. Berdua tembang kangen. Spote apik. sae. Dawa. Nek arep apik to spote lagune MBG. MBG lan apa pun to? Wah, Pun garap mriki. wis garapan. Ini sesuk ini pakai. Nggih, PR niku. Lagune MBG. Napa jenengan ngertos to? Tren-tren ngoten niku. Kicau mania. Gaspol dangak. Gaspol dangak. Nggih. Gaspol dangak. Di gaspol dangak. Kuwi apa kuwi? Kicau jare. Digaspol dangan-dangan. Lah nggih. Baju teh Pak. Kicau mania. Gaspol digas dangan-dangan. Karo merem. Iki waton munir mana. Tembang kangen. Nggih. Saniki Pak. Sesuk nek bubar. Iki.
Kok do padu ki ngopo ae? Kok padu ngopo? Lah kula kajeng madake lah kene Lah aku ki ngetutke Mbak Via. Lah piye to? Piye? lah nek ngetut-ngetutke padha-padha ngetutke lah nek sapa sing arek dino Lah piye gerake iki piye? mboten ngertos niki wong Kowe iki ngumatke ora ta? Mboten. Lah aku ki ngetutke Mbak Via lho, Pak. Lah kok mah dadi mat-matan. Lah iki kira wis kondang dadi penari konser to. sinten Kowe kula wis iki kok aku ya. oh lah Iya. iki nek mriku Yo penari konser kuwi. mulane lah kula ki iru-iru ngoten Iru-iru Iki apa? melu-melu Kuwi basa Apa? ndi? Bosone nggen kula. Basa Gunung Kidul ya. Nggih. Iru-iru. Iru-iru iki Tiru-tiru. tiru-tiru. Nggih. Kathek ya. Kathek iki lah apa ya? Lah kathek. Ya mboten ngertos Mak niku kata imbuhan. Iya kathek buan nek bantul yo J. Jek. J. Nggih. Nek wong Progo hari. Har napa? Hari. Apa hari? Hari. Oh, Hari Senin, hari Selasa, hari. hari Rabu. Piye hari? Dijak hore kok malah ngono. lah kita nek hari-hari. Oh, Hari horo. unik-unik ya Pak, setiap daerah beda. Ini jenengan kalau mriki sami sami napa mboten? Ya wong sak daerah kok sak wilayah kok. Oh nggih to. Matur nuwun ya. Iya sami-sami. Nggih, Pak. Iki mau ya wektu Pak nih. Heeh. Iki lakone iku ndak ora rampung. Wis kayak kowe. Intan. Apa Intan? Ya. Yo di tekani karo Nanang ngabisi. Ini parah. Parah. Mas blur parah. Kamu terus menyang. Kasih modal. Ayo Tan. Belajakan. Belajakan banyak-banyak.
niku apa Mak? Ngundang ati kesuwen metu ning ta iki lakone digersake. Ayo toto mundur. Yen nganti kesuwen kowe memang ora ngundang nampa kita. Heeh ya Mak. Tak aturke Mak. Ya. Kok sing tupo